kuat. Kayak wong tipis saya. Jero. Jagang kayu, jagang kayu. Ayo. Jiro lu. Jiro lu. Wes sambahan sik gak apa-apa. Ketongko. Nggih. Abote rek wong golek pangan, teh. Ono cangkeme mau wedok wengah mau ido ae. Sampe rada kemiring. Blaset, Bang. Bannya mendelep kayak ngene guys. Ngono wong wedok bengas-bengas saya si An. Ana sing dipiko rak. Wah, koyo ngono iki. Yo iki masa sak meteran yo jo ngono rak. Wah, abot iki rak. Oke. Opo isen. Jamune opo Mas? Nah, nah, nah. Jopone yo malah kali kok kuwi apane. Kayak yang gontong ya tregel barang ya. Klutak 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 guys. Pol atas ini. Kita mundur dulu ya. Action guys. Action sik no. Guyune kata de mantep. Mun yo ngene. Iki sing nyopir pekake sing ngono.
Nyiri ya Mas, nyiri ya, terus nyiri ya. Thank you.
kiri. Motornya macet, guys. Enggak macet. Beratan piro iki? Ora 30. Channel lowomu koyo yuton jenengan. Beh. Gerakane ngoten nek pati. Ah, montare. Eh, nundung lah.
Wah. Langsung ya. Minum saya dia. Nah, sementing muntir nih. Ayo, terus. Kalau mencium uang, abis itu kayak kau yang ini gitu ya, guys. Mencium mana sih ya? Alhamdulillah, guys.